padha padudon. Wong padudon ki ora dadi ruwake tangga teparu kan rapi kok. Ayo piye sing ijine kono sing rapi. Kowe mbetes ijine sing Aku mau ketutut. Ketutut ya aku ngomong. Tegese nek ditandingi Palawija kaya dhewe kacang sak panunggalane iki mesti tentu mulai, Mbok. Kowe aja gampangke anggon ngomong dadi ketutut kono kuwi. Nyatane kowe tak tandone ndi apik, ning nggone ora apik. Terus sing gede paham. Kepiye wae aku tetep tresno karo kowe. Ya aku njaluk kapura nek tekan TV aku durung bisa. Durung bisa. Mulake kowe. Adimu ki kandhanono, Kak. Wis saiki ngene wae. Piye, Kak? Saiki ning alas kan. Yo iki golek kayu tinggo Kamar mancung dinutup. Aku tak golek kayu. ya. Masa bareng omah. Ya Pak. Yo rasa salah. Lha tak golek kayu. Ora ora apa. Betul bayi. Ayo bayi. Tak sekolah. Ya, ya, Kak.
sayangan diring celaka sumpah kan. Tak orang kleru iki tak dermal lah iki. Lek. Banyak ulun. Bapak dermal. Loh. Siapa kok Mbah wani repeki gak turu Mbah? Taro ada mana dermal. Ulun iku demo. Ulun. Nek ora aku ulun Mbah, Mbah. Aku sudah jelas dia paling kene Mbah. Lawan dono. Jadi pula oh kuya. Ulun ki cara mantok padha. Oh, Ya, ulun. Oh. Kadangan ki ulun. Jeneng kita ki kowe ngono lho, Derma. Apa Mbah jeneng kita? Kita jeneng kita kuwi jenengmu. Oh, ngono ya. Aku ngerti, Mbah. Ya, aku ngerti, Mbah. Terus susah. Ya, kenal bae ning ada kok. Terus jalan buat susah ora kenal. Itu satu tuh piye, Mbah? Nek wong rekoto ku wis lumrahe murid ning alam iki yo nganggo seneng nganggo susah. Sak mangsane kok bakal seneng jeneng kita. Pak Derma. Terus carane piye to, Mbah? Ulun bakal tetulung marang jeneng kita. Pak Derma. Ada susah ya. Yen jeneng kita susah saiki mengko nggonmu bakal omah-omah malah dadi rusak. Mula jeneng kita tak paringi pusaka wujud selendang sutra ngono. Selendang sutra, Mbah? Iya, Mbah. Ya tak wis ya. Oh. Dewa lawan iki piye?
Yo sing hati-hati. Pesene bapak. Nek sendang iki golek kanca ora minggu. Oh iya. Apa ora ya ono pantron. Ya Pak, iki bapak anu. Oh, ya tak mesti. Ya, wis Pak.